Nah, semula budaya Jawa iki diakoni karo bangsa mancanegara. Nggih. Pancene ya kepenak durungoke pancen hebat temenanan Kang Mas. Lho lah nggih, sing kudu le ngematke niku kanthi rasa lan pikiran sing semata ngono. Laras. Nggih, wong pancen ngaten iki nggih kudu mlampahi alon-alon boko sithik, boko sithik, boko sithik. Nggih, laras nggih. Endhek kare. Kale nganu niki kare nyangoni temanten kekalih kok. Heeh. Mugi-mugi atut runtut. Nggih, sing baku saling mengendalikan emosi jangan cepat emosi. Nggih, laras. Dan saestu. Nuwun sewu Mas Gareng. Halo Mas. Panjenengan dados Gareng niku pun dangu nggih. Pangestunipun wiwit menawi ukuran petak kula wiwit 81. Weh. Dipirak pinggan lho kupuran petak lho Mas. Nggih. Ning status dereng gareng. Lah niku napa? Mergo garenge tesih bapak kula dadi kula mung cadangan. Mulai 86 nembe kula diwisuda dadi garenge Ngesti Pendowo. Weh, tenan. 86 niku ya 81 niku sik hitungane ngenteni bapak yen pas angsal Jogjawi niku kula sing dados. Niku dadi ngaten iki pancen nggih kula kula wentah Mas. Nggih, laras. Pun sing baku iso ngopeni anak bojo. Nggih. Tepung kaliyan Pak Neto Sabdo. Pengestunipun nen teng kalangan Ngesti Pendowo menika sinebut Pak D. Kula menawi kula nyebat Kinarto Sabdo niku Pak D Narto. Oh, pun sedo nggih Mas nggih. Sampun sedo Kinarto Sabdo menika. Sampeyan yen takon mbok ya aja ngono to. Nggih, lah pripun? Lho wong pun kawontar nika mboten kondange tok nadyan sedo lu gegerke jagat kok mosok jenengan tesih takon. Lah nggih, sing kula gumuni niku le, ing ngatasé sampean niku paribasané ditresani kali Pak Narto kok Pak Narto sedo sampean ora dijak niku le. Sithik ning panas. Wong cek baku niku mboten garenge Mas. Gareng niku mriku pun enten kula amongi nggih. Nggih. Jenengan yen teng nun sewu niki mung crita. Nggih. Yen jenengan kok ngarani kula kok ora nderek, ora dijak. Mriku niku pun enten garenge jenengan yen tidak teng bergoto mriku. Niku ajeng ngedheke wayang wong sak panggung iso. Komplit wiwit saking Kresna Baladewa nganti Werkudara, Buta Werkudara nganti santri mban niku mriku enten. Sing dereng enten cadangan dalan sampeyan. Aku ora kemrungsung aku kok. Ora kemrungsung kok ngongkon wong. Lho, aku ora kemrungsung. Aku iki gumbunku iki ngene, kata sesepan iki terus nani karo Pak Pake kok sampeyan niku ora dijak niku le mung niku kok kaya. Lho wong Pak D niku pun pirsa, nahi kula niku ken jaga melu ngreksa Ngesti Pendowo. Nadyan munggawa jenenge lumayan. Nggih, laras. Dadi yen kula teng pundi-pundi niku mboten tau ngicake identitas kula bahwa saya ini gareng Ngesti Pendowo. Liyane arep gawe istilah gareng apa terserah, gareng apa santurian, gareng apa meh, oh terserah sakra ngerti. Sing penting aku gareng Ngesti Pendowo. Nggih. Oke saestu. Wah, dan tapi Mas, sampean ajeng kula duwetke kalih Mbak Dani ingkang saking Klaten Solo tapi saking Trucuk Klaten dalemipun. Gue cuma nengok soko palung guanmu jajere karo Mas Gareng dok yang apa? Gadeng penyanyi nih dagu terus ya. Moro aki cuklan wonten dawa lakang Mas kakang Mas. Wah iki rada horor bocah iki ketuh piye-piye iki pangapunten sok menah yen ngedak pesugihan penyanyi iki konsep apse cek apiye konsep apripun to wong urung waras kok urung waras piye lah mosok ngene kok wong nyebut kleru kate yen
klambimu iki kepiye to? Pripun to? Coba-coba di sawang Madeprana wene, Madeprana ben di sawang, ben disondro karo Gareng. Sing suwek ya. Suwek wis dijahit kok malah utuh mbok suwek-suwek iki kepiye? Lah, niki sing suwek mboten namung klambine lho, Mas. Waduh. Pak ya, Pak. Iya. Anu badhe pirsa? Wah, iki mak marake pengen udah iki. Aku mau nata pecani gur nyawang tok wis ngono iki malah sak guneme iki. Iki sing mare omah-omah ora atot ya ngene iki lho. Lah kula ki nak jujur ngomong apa enenge blak kotang terus tenang. Kuwi ora jujur kuwi minah saitoni rojin lho. Lho lawang ya tenan tok ya arep ero apa piye? Ora wis. Ora kok ngematke lho. Aku wis bar lewat pori ning omah kok. Mulane kuwi. Malam Gusti. Sapa jenenge iki, Mong? Ndak Dani. Dani Mbah Bareng. Ana uripa dhewe ana. Lah piye to, Reng? Nyebut Mbah iki. Lah kok nyuwun sewu. Lah barakane jenengan iki pon mati jare ya. Sing ngomong sapa barakku iki kok. Takok opo lairé teh padha undang-undi karo aku. Oh, mboten Mbah Narto sabda to. Lah wong kae iki pakdheku kok barak. Banger utangan ngono tak siak samawut e. Aku wis kadung gregetan karo penyanyi dangdut lho kok gegeg. Nggih ta? Aku gregetan iki karo kowe ta, pelampiasane kowe lho. Mbak nggih. Wo lagi. Maksudnya nyanyi ngoten lho panjenengan. Ini mung se Wardigori iki.